Bapak Ibu tamu sinedhan ingkang satuhu bagia saha mulya siang punika hangancik adicara ingkang wigati nenggih waosan ayat suci Al-Qur'an. Ngrumaosi guna manfaating Al-Qur'an wonten ing alam padang tanpa tanding pramila sadangune ayat suci Al-Qur'an kawaos kasuwun kendel kenep tumak ninah mugi Gusti tansah paring ijabah. Dengan kerendahan hati kami minta selama bacaan ayat suci Al-Qur'an berlangsung, kami mohon untuk bisa mengheningkan cipta sejenak. Terima kasih. Iwedine katur ingkang kajibah maos waosan ayat suci Al-Qur'an. Atur dhumateng panjenenganipun Mas Abidul Anwar. Sasono mewah swasana kaula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul adzim, sadaqallahul adzim. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna kumandhanging waosan ayat suci Al-Qur'an ingkang kawaos dening panjenenganipun Mas Abidul Anwar, estrining penggalih kanthi panyunan. Mugia temanten kekalih Roro Ayu Nurul kalian Sang Bagus Wawan akhiripun hang lampai gesang enggal sesarengan saketo gesang kanthi kebak raos ayom-ayom tentrem guyub rukun bahagia saha mulya wiwit donya fa insyaallah dumugi ing akhirat. Amin Allahumma amin Allahumma. Nunjuk Bapak Ibu tamu sinedahan ingkang satuhu pantes ing ngurmatan siang punika senajan to Sang Bagus Wawan Roro Ayu Nurul sekar cepaka mulya sekalian sampun kawisuda dados raja sadina ratu sadalu ananging tansah tartamtu emut lan eling
dateng ramalan ibu catur werda pepunden bilih Kanjeng Rama ingkang ngukir jiwa lan raga wiwit kuncung nganti gelung wiwit laprang nganti gerang. Kanjeng Ibu ingkang ngandhut nawa Candra Dasari pramila ageng sanget labuh labeting tiyang sepah kalih tumrap gesang kang putra ingkang putra siang punika badhe aturaken pangabakten tansah nyun idipalilah saha pangestu ananging langkung rumiyin temanten putri ngaturaken bakti mring kakungipun rumalsi jering wanita temu wajib ngaturaken bakti mring kakungipun laju kekalipun sak mangke ngaturaken bakti mring ramalan ibu catur werda pepunden kalebet wonten ing adicara pangabekten ingkang sak mangke ugi kalaju adicara krobongen ingkang wasipun kacar kucur guna kaya tampa kaya dahar buga jenar rinunce dahar klimah ugi unjuk tirta dawegen ingkang kapratitisaken juru sumbaga saking Cancan make up by Chandra Rosalina ingkang kepareng sowan saking Puhti Karangjati Ngawi kinantenan kadang hadroh modern ma'alawiyah irama ingkang gathuk irama ingkang mathuk nyemanggaken Kang Mas. Siang hari ini telah terwisuda menjadi raja dan ratu sehari mempelai berdua. Nurul dan juga Wawan yang telah duduk di pelaminan agung sebagai raja dan ratu siang hari ini. Mereka berdua terlihat bahagia dan rona-rona cinta merekah di wajah mereka. Atmosfer cinta betul kita rasakan terpancar dari dua insan manusia anak Adam dan Hawa yang telah dipersatukan dalam ikatan tali cinta pernikahan. Dan sebagai seorang istri, Nurul Hidayatun Nasikah siang hari ini bersimpuh di hadapan sang suami tercinta Wawan Bagus Prasetyo, mengaturkan baktinya kepada suami sebagai seorang istri yang harapannya bisa menjadi istri yang salehah, karena hanya istri salehahlah yang pantas menjadi teman sejati dari hidup sampai mati, bahkan sampai hidup lagi. Bersimpuh sang istri di hadapan suami tercinta, memasrahkan segenap jiwa dan raganya kepada sang suami. Mulai saat ini, detik ini, menit ini, jam ini, Wawan Bagus Prasetyo, ketahuilah bahwasannya Nurul adalah tanggung jawabmu. Engkau yang wajib mengasihi dia, engkau yang wajib mencintai dia, engkau yang wajib mencukupi dia, dan engkau yang wajib sebagai imam dia. Maka cintailah sepenuh hati Nurul Hidayatun Nasikah sebagai istrimu. Luar biasa maha cinta Tuhan dengan segala keajaibannya. Suasana yang indah betul-betul kita rasakan siang hari ini. Alunan melodi nan indah, irama yang menyentuh hati. Ma'alawiyah hadrah modern, terima kasih luar biasa. Masih mengiring prosesi sembah sungkem mempelai berdua. Dan berlanjut keduanya, Swan di hadapan bapak beserta ibu, Swan di hadapan ayah beserta bunda. Siang hari ini tak lupa sang putri
bersimpuh di hadapan ayah tercinta. Ayah yang begitu besar jasanya untuk dia. Ayah yang membesarkan dengan segenap ceceran keringat, air mata dan pengorbanan yang luar biasa. Serta bunda yang melahirkan dengan segenap perjuangan, bahkan sampai tercecer darah serta air mata. Maka bunda beserta ayah relakanlah darah yang tercecer, relakanlah air mata yang menetes hari ini. Putrimu yang dulu engkau pernah gendong, putrimu yang dulu pernah engkau timang-timang bersimpuh di hadapanmu, memohon restu, ridho serta bimbinganmu ayah serta bunda. Semoga putrimu dalam membangun rumah bahtera rumah tangga cinta bisa menjadi keluarga yang harmonis, keluarga yang sejahtera, keluarga yang penuh dengan nilai cinta, sakinah, mawaddah, warahmah, wal barakah. Amin, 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 Allahumma amin. Memohon restu dari ayah serta bunda, karena bagaimanapun tiada seorang insan manusia yang bisa sukses di dunia ini. Tiada seorang insan manusia di dunia ini yang bisa berjaya tanpa restu, tanpa doa, tanpa bimbingan dari kedua orang tua. Maka dari itu siang hari ini kedua mulai bersimpuh, memohon restu, bimbingan serta doa dari kedua orang tua. Dan telah usai mulai berdua bersimpuh di hadapan kedua orang tua, memohon restu serta doa bimbingan, kembali duduk di Pelaminan Agung siang hari ini, melanjutkan acara yang telah berjalan, adicoro adat, acara adat yang telah berlangsung dan juga masih lestari di Desa Bintoyo utamanya, yaitu acara selanjutnya Kacar Kucur Guno Koyo Tompo Koyo, sebagai satu tanda nafkah yang pertama kali diberikan Wawan Bagus Prasetyo kepada sang istri tercinta. Siang hari ini tergambarkan melalui sebuah lambang yang dilambangkan dengan beras kuning, beras kawak, uang kecil atau uang receh yang dimasukkan terbalut di dalam tilam lampus sinulam suket kolon jono. Tercurahkan segala nafkah dari Wawan Bagus Prasetyo yang kita sebut Kacar Kucur Guno Koyo Tompo Koyo, dengan isi beras kuning, beras kawak yang menjadi lambang pangan. Semoga ke depan mulai berdua selalu tercukupi segala kebutuhan pangan dan sandangnya. Uang kecil atau uang receh ini sebagai pengingat untuk mempelai berdua. Tiada hal besar tanpa kecil, tiada kemuliaan tanpa pengorbanan, tiada banyak tanpa sedikit. Dan diserahkanlah nafkah dari Wawan kepada istri tercinta Nurul Hidayatun Nasikah. Berlanjut keduanya memasrahkan nafkah yang diterima oleh Nurul kepada ayah beserta bunda
Ini mengandung lambang bahasanya Nurul Hidayatun Nasikah, wanita yang hati-hati, teliti dalam memanajemen nafkah yang dia terima, disimpan, dipasrahkan kepada ayah beserta bunda. Sewaktu-waktu membutuhkan nafkah ini bisa diambil kembali dari ayah beserta bunda. Kacar kucur gunung gaya tombok goyo telah usai. Berlanjut acara selanjutnya, masih balutan acara kerobongan dengan acara selanjutnya, yaitu dahar kelima Bogo Jenar Rinunce, memadu kasih, memadu cinta mereka berdua. Siang hari ini mempelai berdua makan bersama, saling menyuapi, bergantian. Memadu kasih, memadu cinta. Adik jangan dibuka nggih. Adik, tendanya jangan dibuka, nanti gue foto ulap. Dek, halo. Tendanya jangan dibuka nggih. Nah. Bergantian saling menyuapi mempelai berdua. Mas Wawan, disuapi dengan sepenuh hati istrimu tercinta. Dipandang dulu sambil senyum boleh, pegang dagunya, kalem. Sekarang saling menyuapi, monggo. Jangan keliru cabenya ya Mas Wawan ya. Memadu kasih, memadu cinta, mempelai berdua luar biasa. Masya Allah, begitu indah. Suatu lambang penuh cinta siang hari ini. Energi cinta betul kita rasakan. Atmosfer cinta betul kita rasakan. Cinta yang tulus, cinta yang murni, dan semoga cinta yang abadi terpancar dari dua insan manusia, anak Adam dan Hawa yang telah dipersatukan dalam ikatan tali cinta pernikahan. Nurul Hidayatun Nasikah, Wawan Bagus Prasetyo. Dan betul, cinta memang tidak bisa kita ungkapkan dengan kata-kata, namun energi cinta betul bisa kita rasakan positifnya siang hari ini. Terbukti dari senyum kecil yang merekah di bibir Anda, tawa kecil yang terdengar, hingga aura tempat ini penuh dengan kehangatan. Jadi hari ini bukan hanya sekedar tentang Nurul Hidayatun Nasikah juga Wawan Bagus Prasetyo. Hari ini adalah pesta kita semua. Maka dari itu Bapak Ibu, kami mohon untuk bisa bertepuk tangan semuanya. Tepuk tangannya yang meriah mana Ibu? Luar biasa, terima kasih. Matur nuwun. Iringan dari Hadrah Modern Ma'alawiyah. Terima kasih luar biasa Hadroh Modern Ma'alawiyah dengan Maulawiyah, dengan gesekan violin yang begitu menyentuh kolbu, luar biasa. Aku anggar petuk koncoku sing nyekel violin ki iso tungah, iso seneng ngono kuwi. Angger Hadroh kaya enek violin iki wis aku gak khawatir, wis temenang mesti kena tinggu nyandak ati iki mesti kena. Nah, nek aku seneng. Undang petukane ya sampean ya. Nah anu ki Mauliyah ki aku jaen to. Momo bengi enak MC, ora enak MC ini kan aku ya iso dong MC. Maulawiyah. Maulawiyah. Waduh wae to kok iya. Saking pundi niki? Kerso, Geneng. Nggih, alhamdulillah. Mengke dalu tak seteng mriki. Nggih, enten MC ini napa dereng? Oke, Bapak Ibu tamu undangan berbahagia. Bapak Ibu tamu sedherek ingkang satu bahagia saha mulya. Katingal siang punika paripurna ning adicara sungkeman kerobongan temanten kekalih foto sesarengan Rama kelawan Ibu Catur Pepunden
Ewedine sak mangke iki berkah foto saking keluarga kasuwun sak mangke amberkahi sinartan adicara udar pangandikan wonten pamasra ugi wonten panampi. Ananging saderipun adicara kalaju kanthi udar pangandikan pasrah panampi pikajenganipun Kang Hamengku Gati keparipun Kang Hamengku Gati Bapak Suwono Ibu Narti siang punika tansah nyenyuwun tambahing ilmu manfaat barokah saking pepundhenipun mliginipun saged hanambahi ilmu manfaat dumateng pinangantian kekalih Nurul Hidayatun Nasikah ugi Wawan Bagus Prasetyo sumrambahipun dateng panjenengan sedaya mewah kula pramila ndungkap adicara salajengipun nenggih mauidhah hasanah sabda pangandikan sabda tomo saking panjenenganipun Bapak Ahmad Sahid ugi sak mangke kasuwun berkah puji donga amberkahi pinangantian kekalih pramila katur dumateng panjenenganipun Romo Ahmad Sahid sasana mewah swasana kaula sumanggaaken Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibi Muhammad bil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli awli bidah afali Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi khalaqaz zawjaini dzakara wal untha wa khassa minhuma bit tasrifi wat takrimi adama wa dzurriyyatihi rijalan wa nisaa wa salatu wa salamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin al mab'uutsi likafatis saqalain basyiran wa nadhira wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sabilahum ila yaumiddin amma ba'd. Wonten ngersanipun para alim, para kiai, para ustad, sesepuh, haji sepuh, bini sepuh, sedaya kasepuhan ingkang tansah kita mulyakaken. Wabil khusus dumateng pinanganten kekalih inggih punika Mbak Nurul Hidayatun Nasihah kalian Mas Bagus Prasetyo ingkang berbahagia. Wabil khusus dumateng ingkang amangku gati inggih punika Bapak Suwono Ibu Narti Desa Sukowoyono Kecamatan Padas Kabupaten Ngawi ingkang tansah kita mulyakaken. Wabil khusus dumateng keluarga besar saking pinanganten putra saking Bapak Jayus Ibu Jaminem saking tlatah Tapen Waruk Tengah Kecamatan Pangkur Kabupaten Ngawi
ugi sedaya rombonganipun ingkang kita mulyakaken. Saderenge kawula matur monggo sareng-sareng kita muji syukur wonten ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang menapa wonten kesempatan siang punika senajan to sumuk. Sumuk napa mboten niki? Mboten nggih? Mboten. Sami kula nggih mboten sumuk, teng wingking wau sumuk. Soale kipase mboten dugi mriko. Ya. Teng mriki mboten sumuk. Monggo nikmat ingkang agung punika kita syukuri kanthi wasan tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat salam mugi tansah katur wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi kita sedaya ngajeng-ajeng syafaatipun, mugi-mugi kula panjenengan sedaya pikantuk syafaatipun mulai donya ngantos samangke wonten ing akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Para hadirin ingkang kawula mulyakaken, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku mboten nate ndongaake manten didongaake bahagia. Mboten nate. Kanjeng Nabi niku nek ndongaake manten didongaake muga-muga barokah. Mulane wonten hadis ingkang masyhur dongane Kanjeng Nabi nalika ndongaake manten inggih punika barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a fi khair. Jadi tim pengantin iki dipun dongakake Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nek ndongake manten niku didongakake barokah. Lah teng dawuh niku kula niku mikir. Lah iya, teng riku kok enten barakallahu lakuma kalih wa baraka alaikuma. Napa to bedane lakuma kalih alaikuma niku? Akhirnya kula niku buka-buka teng kitab. Niki jane napa to? Rahasiane napa Kanjeng Nabi kok ndongakake barakallahu lakuma wa baraka alaikuma. Ternyata lakuma niku artosipun keadaan ingkang bungah, keadaan ingkang seneng. Lah sing alaikuma niku keadaan sing susah. Keadaan sing boten seneng. Keranten nyuwun sewu niki pinanganten kekalih niki. Tiyang gesang teng alam donya niku isine namung kalih. Mesti dilampahi tiyang urip. Nomor 1 seneng, nomor 2 susah. Apa nek wis engko dadi manten wis duwe bojo seneng terus ora mboten. Ya mesti eneng susahe. Mulakno Kanjeng Nabi le ndongakne muga-muga pinanganten kekalih niki senenge dadi seneng sing barokah, susahe dadi susah sing barokah. Lah barokah niku artosipun napa? Barokah niku artosipun ziyadatul khair, tambah matambah kesaenanipun. Dadi senenge pinanganten, susahe pinanganten iki iso nambahi kesaenane pinanganten. Niku dongane Kanjeng Nabi, muga-muga nalika kowe seneng ya iso ndadekne kowe tambah apik, nalika kowe susah ya iso ndadekne kowe tambah apik. Lah niku dongane Kanjeng Nabi. Pramila nyuwun sewu Mbak Nurul, sing jenengan dadosaken garwa niku menungso. Nggih to, menungso nggih. Boten malaikat. Lah jenenge menungso niku nggih mesti eneng apike ya eneng gak apike. Mulane aja ngarep-ngarep apike tok kalih Mas Wawan. Mesti Mas Wawan niku ya duwe apik, ya duwe kekurangan. Duwe kelebihan ya duwe kekurangan.
kekurangan. Lah terus piye? Kekurangan, keapiane, kelebihane sampean syukuri, kekurangane sampean sabari. Nggo nek sampean saged ngonten niku insyaallah keluargane panjenengan iso dadi keluarga ingkang barokah. Salajengipun Mas Wawan nggih ngonten. Sampeyan ampun ngarep-ngarep Mbak Nurul niku apike tok. Nek manten anyar ngene iki mboten maidu. Sing ketok namung apike tok ora eneng eleke. Kabeh apik kabeh wong manten anyar. Tapi engko sedelok engkas ora usah suwe setahun. Engko rak mulai ketok kekurangane. Mulai ketok eleke. Lah niku tugase pinanganten kekalih. Nek eneng apike syukurana, nek eneng eleke sabarana. Nek loro-lorone Mas Wawan kalih Mbak Nurul pun saged ngoten niku. Tanah sing tak rabi ki menungso dudu malah malaikat, ya mesti eneng apike, eneng eleke, eneng luwih eneng kurange. Sing luwih sing apik tak syukurane, sing elek sing kurang tak sabarane. Ya niki insyaallah mangke dadi keluarga ingkang barokah, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Terus sing nomor kalih niki kula pesen dumateng penangaten kekalih. Sing jenenge akad nikah niku ngibadah. Perintahe Gusti Allah. Perintahe Gusti Allah. Kula jenengan sedaya niki diperintahkan nikah niku perintahe Gusti Allah. Pramila perintah niku ngibadah niku butuh niat. Butuh niat. Dados kula pesen dumateng pinanganten kekalih. Pinanganten kekalih niki kula suwun jenengan niati sing sae. Mas Wawan nggih, Mbak Nurul niki jenengan niati sing sae. Lah niate napa? Niate nglakoni perintahe Gusti Allah. Nggih. Niate napa Mbak Nurul? Niate nglakoni perintahe Gusti Allah. Pokoke jenengan niku niati sing sae. Niat nglakoni perintah Gusti Allah, insyaallah jenengan selama berumah tangga niku dipun catet ngibadah kalih Gusti Allah. Insyaallah dadi ngibadah kabeh, sampean seneng ngibadah, sampean susah ya ngibadah. Sampean seneng ngibadah, sampean susah ngibadah, sampean turu ngibadah, sampean masak nggih ngibadah, napa-napa dados ngibadah. Keranten mulai awal sampun dipun niyati ngibadah. Dipun niyati ngibadah, nglakoni perintahe Gusti Allah. Nglakoni perintahe Gusti Allah. Pun niku sing penting pokoke jenengan niku jenengan niyati sing sae, jenengan niat nglakoni perintahe Gusti Allah. Niku mangke insyaallah keluarga panjenengan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Nggih. Wonten kemawon ingkang saged kawula aturaken keranten niki nggih wekdalipun siang sumuke kados ngeten, kita dongaaken muga-muga pinanganten sekali niki dados pinanganten ingkang barokah. Amin ya rabbal alamin. Muga-muga enggal-enggal pinaringan putra-putri ingkang saleh salehah. Amin ya rabbal alamin. Bi barokati wa bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim.
barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana asmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir Rabbana innaka jami'un nasi liyaumin la raiba fi innaka la yukhliful mi'ad Rabbana hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab Rabbana zidna ilma wa wasi' fina rizqana wa barik lana fima razaqtana waj'alna mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alna wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya imam bila zawali ya mubti'an bila mithali walakal hamdu wal minatu wa syarafu ala kulli hal rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah ya rabbana ya nasta'inu ala siratal mustaqim siratal Makatan saking kawula kirang langkung nyuwun pangapunten wabillahi taufiq wal hidayah wallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sabda pangandikan saking panjenipun Bapak Ahmad Zahid Estrining Penggalih mugi tansah ndadosaken nambahi manfaat ilmu barokah tumrap pinangantian kekalih sumrambahipun dhateng panjenengan sedaya mewah kula dene keadaan doa siang punika ndadosaken berkah tumurun ing ridaning Gusti kawimbuhan berkah puji donga restu saking panjenengan sedaya mugi temanten saged mangun keluarga ingkang barokah. Amin Allahumma amin. Nulinje Bapak Ibu tamu sinidahan ingkang satu bahagia saha mulya kalaju lampahing adicara siang punika kanthi adicara udar pangandikan pamasrah tuwin panampi pambagi harjo ananging saderengipun kalaju langkung rumiyin kawula pengin ngertos semangatipun jenengan siang punika mliginipun estu sesuai dengan pandangan mata menika lebih banyak ibu-ibu nggih. Ibu-ibu saking Tapen lenggahipun teng pundi? Ibu-ibu saking Tapen, halo. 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 Saking Tapen niki ngajeng kula niki. Nggih, saking Bintaya pundi lenggahipun? Oh, mriko. Nggih. Ha niki dominan banyakan ibu-ibu. Kula pengen ngertos semangatipun jenengan, kula pengen ngecek semangatipun jenengan. Lawau saking Tapen nitih napa, Bu? Sepur, odong-odong nggih. Sambil tamasya, sambil jalan-jalan berarti. Kula pengen ngertos semangatipun jenengan, ngecek swantenipun ibu-ibu kula gadah setunggal cara. Kula ndangu jenengan, Bu, jenengan jawab dalem Mas, ngoten. Saged napa mboten? Ibu-ibu sinoman ning jaba kae iso apa gak kae? Nyauri dalem Mas, ngoten nggih. Bu, Mase ingkang langkung gwalir malih, nggih. Dalem Mas, ngoten nggih. Bu, kirang kompak, kirang lantang. Bu, Pak batin langsung ndah niyo bojoku nek tak celuk ning omah ngono kuwi no. Ndah niyo senengku. Lah Ibu menawi teng dalem jenengan dangono pripun, Pak? Pripun, Pak? Mboten ngeten iki. Mengke praktek nggih, Bu nggih. Tekan dalem, dugi dalem mengke bapake langsung ken dangun jenengan. Pak, jajal aku celuken Bu ngono kok dodoan aku tak macak nyauri, Pak. Langsung praktek. Bu, jenengan jawab dalem Mas. Estu niki cinadung swarga, Bu. Nggih to? Nggih, soalé damel remenipun tiyang kakung. Niki lampahing adicara pahargyan. Anggenipun nderekaken jenengan remen ingkang dangu napa ingkang ringkes? Ingkang dangu napa ingkang ringkes?
ikan sepat, ikan gabus lebih cepat, lebih maka dari itu bersamaan dengan acara selanjutnya yaitu sambutan pasrah dari keluarga mempelai pria. Teruntuk keluarga dari mempelai pria, keluarga Mas Wawan Bagus Prasetya, sudilah kiranya untuk bisa berfoto nantinya dengan mempelai berdua. Mohon maaf siang hari ini saya tidak menerima daftar keluarga yang dimohon untuk bisa berfoto. Maka dari itu nantinya bergiliran bergantian untuk bisa berfoto bersama mempelai berdua. Ngeten nggih Bu nggih? Ngeten nggih Bu nggih? Alhamdulillah. Sak mangke paripurna anggenipun dedaharan katur keluarga saking Waruk Tengah kasuwun foto, ugi keluarga saking Bintoya sasampuning keluarga saking Waruk Tengah foto, samangke ugi katur keluarga Bintoya katuran foto makaten. Siang punika kalau mboten nampi nawala seratan daftar keluarga, samangke kasuwun tanggaping sasmita gilir gumanti setunggal mbaka setunggal kemawon. Ewedine saking keluarga Bapak Suwono Ibu Narti menika tansah nyun berkah katur dumateng Bapak Demang, Bapak Kades, Bapak Aris Rianto, sarimbit Ibu lenggahipun dateng pundi Pak Aris kala wau. Samangke ugi kasuwun berkah foto seserengan temanten kekalih ngaten nggih Bapak Demang. Oh lenggahipun mapan wonten ngajeng. Nggih, samangke kasuwun berkah foto sarimbit Ibu mekaten. Kirang prayoging pambuti bilih anggen kromatiti adicara katlareng-larung sinartan adicara foto ndungkap adicara udaring pangandikan udar pangandikan nenggih udar pangandikan ingkang sepisan pamasraipun Sekar Cepaka Mulya Sasele temanten kakung saking keluarga Bapak Jayus Ibu Jaminem. Ewedine minangka sulih sarira talengi basa Sundakane atur oh ngaten nggih. Iwedine minangka sulih sarira talangi basa Sundakane atur katur tetangganipun keluarga ingkang kapiji hamasrahaken Sekar Cepaka Mulya Sasele nggih temanten kakung menika kawula nggih dereng ngertos tapak asmanipun. Pak Aris nggih dereng ngertos. Pramila tanggap sasmita kemawon sumangga daya-daya tindak tumuju wonten ing sasana swara. Kanthi mekaten katur duta saraya ingkang kapiji ngudar pangandikan pamasrah temanten kakung sasana mewah swasana kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, maaf nggih. Nggih, boten apa-apa secara batin nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmadu wa nastaghfiruhu. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulillah. Wa qala bil kitabil karim wa min ayatihi an khalaqalakum wa min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddah wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Al ayat. Qala rabbi ishrah li sadri amri wahlul 'uqdatam lisani yafqahu qawli. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad amma ba'du. Dumateng para alim, para ulama, para kiai ingkang tansah kala hormati, saha dumateng para pinisepuh, sesepuh ingkang saduh kinabekten, saha dumateng sahibil hajat panjenenganipun Bapak Suwono tuwin Ibu Narti ingkang tansah kula hormati, saha dumateng wabil khusus temanten sarimbit Mas Wawan kalian Mbak Nurul
Ugi Allah tansah panhidayah sageta keluarga ingkang ayem tentrem, keluarga ingkang sakinah mawaddah rahmah, ugi kawula hormati. Ugi dumateng para bapak, para ibu, langkung wabil khusus penderek saking Desa Tapen, Desa Waruk Tengah, saking Tapen Duking Riki tansah kawijungan, ugi tansah kula hormati ugi. Saderengipun kala matur wonten ngarsa penen sami langkung rumiyin monggo. Ben sami tansah kula ajak muji syukur wonten ngarsane Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kenikmatan iman lan Islam, kenikmatan seger kewarasan sehingga kula lan sami saged nderek makayuga nderek dawuhipun punantamanten kanthi sarimbit kanthi pedhawan kula tansah rinten Allah tansah manggih wilujeng kanthi boten-boten alangan tunggal punapa Allahumma amin. Shalawat dan salam monggo tansah kalimpahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng pitulunganipun wiwit saking donya langkung dinten yaumil qiyamah Allahumma amin. Dumateng para bapak, para ibu, para pinlenggah sedaya ingkang tansah kula hormati, kula mangke matur kathah napa segdi nggih. Segdi mawon nggih. Soale kula kiyambak pun kesel nggih. Kula pun kesel, pun ngantuk. Lan mulane mboten kathah, namung sak drima mawon. Pramila dumateng para bapak, para ibu, para pinlenggah sedaya ingkang tansah kula hormati, kaula wantun jumeneng wonten ngarsa sami kaula ngriki babotipun kaula minangka sesulihipun panjenenganipun Bapak Jayus sawarga kraten punapa Bapak Jayus boten saged matur piyambak nggih teng griya niku tasih repot. Lah pramila dipun cekapaken wakil kalian kula. Pramila dumateng para bapak para ibu ingkang tansah kula hormati, sapindah panjenenganipun Bapak Jayus sawarga ngaturaken salam taklimipun kunjuk dumateng Bapak Suwono Ibu Narti kanthi ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih mugia kanthi salam taklim kala andadosaken anggenipun ngraketaken nggih menika antawisipun Bapak Jayus antawisipun Bapak Suwono sawarga. Lan kaping kalihipun ugi masrahaken Sekar Cempaka Mulya. Nggih menika wujudipun kula pasrahaken menika Mas Wawan. Bismillahirrahmanirrahim. Kula pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Suwono sawarga menika wujudipun Mas Wawan Bagus Pratya. Nggih mugi-mugi kanthi kula pasrah kala wau mugi-mugi panjenenganipun Bapak Suwono Ibu Narti sawarga saged nampi kanthi asta kalih. Lan salajengipun ugi Bapak Jayus nggih mboten betoni napa-napa, entene namung odong-odong. Nggih, amune ontong odong-odong. Lah niki kula niki saking Tapen rombongan Tapen iki nggih niku wathah sanget niki nggih. Odong-odong ini setunggal, mobil 6 nggih niki, derek sepeda motor. Niki mboten keroyokan. Nggih. Niki sedaya namung keluarga. Nggih. Keluarga saking Bapak Jawa namung ndongaaken mugi-mugi anggenipun rumah tangga Mas Wawan kalian Mbak Nurul Hidayatul kala wau Allah SWT nurin wahyu dakota anggenipun rumah tangga keluarga ingkang ayem lan tentrem, keluarga ingkang bahagia, keluarga ingkang sakinah mawaddah rahmah fid dini fid dunya wal akhirah Allahumma amin. Awit menika sangkot ngantos akhiripun. Dumateng para bapak para ibu ingkang tansah kula hormati, ugi salajengipun kula dipun paring amanah saking panjenengan Bapak Jayus sawarga bilih benjang dinten Sabtu Pahing. Jing ben kene iki. Nah, aku soal tukang tanduk sok lagi lali. Setu Pahing sauntawi jam 12 insyaallah temanten sarimbit dipun jengkaraken utawi dipun dolaken wonten dusun Tapen nggih.
wonten dusun Taban kan beto penderek sak cekapipun. Nggih. Pramila dhumateng para bapak, para ibu ugi tansah kula hormati kawula nggih matur nuwun sanget dhumateng panjenenganipun Bapak Suwano sak warga ugi dhumateng para sinoman sampun maringi palenggahan unjukan lan sanes-sanesipun kula sak kanca mboten bales napa-napa anamung Allah Subhanahu wa taala saged balas dhumateng mesami sak batinipun hajat panjenenganipun Bapak Suwono Ibu Narti tansah mangke rahayu kuat slamet ayem tentrem tansah paringon umur ingkang panjang umur ingkang barokah rezeki ingkang tahfidz dini pidunya wal akhir ngantos akhiripun. Dumateng para bapak, para ibu, para melenggas sedaya tansah kula hormati ugi mangke sak paripurnanipun walimatun urus utawa acara bilih sedaya rombongan saking dusun Taban badhe nyuwun pamit namung donga dina kemawon kula suwun kanthi doaanipun tiyang riki kula kondur saking riki wonten giyanipun di Taban kanthi sewang-sewang tansah manggih wilujeng kanthi boten wonten alangal tunggal punapa-punapa Allahumma amin. Dumateng para bapak, para ibu pinlenggah sedaya ingkang tansah kula hormati nggih mekaten kala anggen kawula matur pinangka sesulihipun panjenenganipun Bapak Jayu sak warga mbok pilih anggen kawula matur kirang sedayanipun nggih kula nyuwun pangapunten ing sak kathah-kathahipun cekap semanten akhirul kalam wa taufik wa hidayah wa ridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh nggih. Wah, nggih niki nuwun sewu nggih nuwun paksesen sedaya para bapak, para ibu. Niki Buke Wawan nyuwun tambah jeneng. Ya tenah jenenge dadak ya sak entuke mawon nggih. Niki kula nyuwun pancen sami bilih namipun niki Mas Tasik Joko, Mas Wawan Bagus Prastyo niki kula tambahi Hadi Wiyono. Nah. Kirang pas nggih. Mengke disekseni malih nggih ping 3 nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nami Joko nami Wawan Bagus Pratyo niki sampun rumah tangga supados rumah tangga anggenipun rumah tangga ingkang sakinah mawaddah rahmah dipun tambahi Pak Hadi Wiyono. Hadi Wiyono nggih. Nah, boten ngembari mriki to? Boten to? Bintoyo niki. Nah, Bintoyo niki namung Wiyono. Nah, insyaallah Hadi niku nderek yang ngriki makon. Mekaten akhirul kalam wa taufiq wal hidayah wa ridhal banaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi wijang wijiling pangandikan panjenenganipun Bapak Simin kepareng hamba barwigati ing sedya nenggih pamasrahing sekar cepo kumulya sasele temanten kakung kanthi tatas titis permati hangarah prono pramila kepareng aturaken agunging panduwun mekaten. Nggih, Bapak Ibu tamu sedherek kang satu bahagia saha mulya. Wonten ing siang punika panjenengan sedaya sampun hanampi wujud pasugatan arupi dedaharan ugi unjukan ingkang sampun hanampi pasugatan sumangga dipun rahapi kanthi mardi-mardikaning penggalih sinambi hangrantul laksitaning adicara pawiwahan siang punika bilih temanten kekalih sak sampunipun hang acarani adicara foto keluarga langkung rumiyin upacara tedak kirap temanten kalaksanan temanten daya-daya tindak tumuju wonten ing sasana wayang arem panti pangriasan bilih sak mangke maksih magentos busana ingkang angka kalih pramila katur dumateng kadang-kadang hadroh modern maulawiyah katuran sumangga nderekaken lampahing kirap ingkang angka sepisan njumbahaken swasana tembangipun iramanipun menika kula nderek kemawon mekaten.
محمد